enjing sal. Kang enjing. Kok kaya biasane. Wong kesel wae. Nek ana apa-apa ngomong wae. Merapi yo iku, keraton yo iku, segara yo iku, pancering kuku. Mijil tuwa saka kono dumunungku. Yo ngayuk yo karto hati ning Aku dhewean, Jawa salah paham masih mikir sama orang. Lalu laboratorium aku udah kesel. Mungkin di perasaan kita aku bisa aku bener, adik-adik kerja daripada itu. Ya nanti aku dulu sinau mulai itu panggangan kamu sinau orang kamu adik emosi. Lebih mana adik-adik gue, wong gampang ini. Aku belum kalah sedikit, masalah mesti rambut. Aku sadar, yang Surabaya, atiku, nagari gemah ribah kang merdeka. Kaya kang kaserat ing satu tomo. Merapinya Penginjing kocok-kocok apa gimana kabeh? karena sekarang bahan sipil jadi aku ngerasa kayak biasa. Ngomong tuh reaktif gimana? Dewe iki butuh dirembuk kan di awal. Ya wis saya belum kelas. ing Gusti, segara ngelingake kudu ngidak bumi. Kuwi jiwa Jawi manunggaling kawula Gusti. Balung Awak dhewe kabeh iki sedulur sak kelas. Kuyup rukun iku ditanggung jawab bebarengan. Kerukunan guys, suasana sinau lebih nyaman. Ada pasar iki dadekke pas dulu orang gampang pecah. Yang penting tetap rukun. Aku nyuwun pangapunten aku luwe ngabeni emosi lan luwe nambah manah. Kadar luwih wis gelem saling ngapura. Ayo padha jaga kerukunan iki. Ora mung saiki nanging saben dina. Usung peti ugemi menekotek kata di sesantri satu mupat sanyari bumi ditohi pecahing dodol taking ludiro ngati pati.